Kanca-kanca ki nek gawane ya mayar. Ngarep ngendheke irama kuwi mung kari irama. Ning nek ngendheke kekarepan wis mbok nganti wong sak RT paribasane ora iso. Sak rombongan sak bis ora enek sing krasa nguyuh, sing krasa nguyuh mung wong siji. Wong siji njaluk mandeg, "Mas, golek pom." Sopire gelem ora gelem ngalah. Ning ya ora apa-apa. Karang ngono kuwi nyambut gawe kok. Ora apa-apa. Ya ora apa-apa kuwi kanggone aku kuwi ora apa-apa kuwi ngeboti sing krasa nguyuh kuwi. Mbangane mengko nek wong misale sak bis ki wong 30 isine, mbangane wong 30 ndadekke wong siji ndelara ginjel, wis luwung boyo ngalah, ora apa-apa. Ora apa-apa. Lho lah iya. Jalaran mau wis setengah loro ya isih nunggu ingkang dahat sinudarsana panjenenganipun Mas Pengendang. Waduh. Setengah loro ki jadwale nek nggon jadwal randon ki mangkate jam 1 ning ya. Ora apa-apa. Terus wonge malah mara ning pool sing nomor 3 dadi ya miskomunikasi. Ora apa-apa senajan to wong sak bis gusar kabeh ning ora apa-apa. Matur nuwun. Nyong nderek memuji ndedonga mrih rahayuning swasana saking keluarga panjenenganipun Bapak Yoga Prasetya. Sak kulawarga anggenipun sampun nyupetaken Kang Putra panjenenganipun adhi kula. Duwe agise lan jamak. Persis apa sing ning mriku ngene. Ya mesti dadi poyokane wong akeh iki ya lumrah. Ana dalang karo panjake luwih bagus panjake ning ya ora apa-apa tak terima-terima. Karang panjak kula menika pangestunipun ugi dalang, panjenenganipun Ki Karya Dombeng. Nuswa swasana inggih menika ingkang wonten wingking kula menika. Nalikanipun ngasta wonten ing griya kula Gunung Kidul menika nalikanipun adicara hari wayang sedunia piyambakipun mapan wonten ing kelir ingkang tengah kula wonten pinggir tengen lajeng rikala semanten ingkang sampun pensiun piyambakipun Ki Galuh Terajana menika rumiyin ugi ngasta wonten ing griya kula. Lah lajeng menika Ki Karya Dombeng wingking kula menika wonten tengah. Lajeng kula pikantuk WA saking netizen. Mas sing dalange sing tengah
kuwi urung pantes dadi dalang. Oh nggih. Kula wangsuli. Oh nggih, kula kalih batin wah menungsa iki ora ngerti nek sing mayang ning tengah iki tedak turun dalang kok diarani ora pantes dadi dalang. Wis. Ora apa-apa wis. Ya aja cilik atimu ya Mas ya. Nika wonten nawala lumantar WA weh jarang-jarang HP ku ki ora enek sinyale dadi nek ora disampe-sampekke ngene ora. Wilujeng dalu Mas Petro. Ah nggih, saking dalu ki. Saking kula panjenengan Pak Rohadi saking wisata Curug 7 bidadari nderek live streaming lan nyimak nyuwun lagunipun Padang Kuning. Wah nggih. Tulisane Padang Kuning lan Sesideman saking Sumawana Bandungan Semarang. Waduh saking sederek Bandungan menika. Matur nuwun. Mengke kula bonusi lampu kelap-kelip. Oh nggih. Nyeng kula tak midhanget tak ngrungokke swantenipun panjenengan Mbak Yoga. Nah menika najan piyai putri ning asmane Yoga ning ya ora apa-apa. Komplite Mbak Yoga. Purna apa Purna Asmarawati. Ayo Bluk. Di Padang Kuning dipun bawani. Bawane karo lenggah banjur mengko nek wancine ngaturke tembange karo berdiri. Ayo ora apa-apa. Monggo Mbak. Nadyan wujud temong peksi. Sik, Mbak. Nadyan wujud temong peksi ora nadyan wujud temong pardi ora. Peksi. Nah. Ket sore turu terus ya. Ya ora apa-apa. Karang partnere libur ya wis ora apa-apa. Oh nggih. Lah iya. Ora kok teges mirang-mirangke ora ning ngene iki guyub rukune para kanca-kanca Wadi-Wardi. Dados ampun gusar nggih. Kuno banget bahasane gusar. Agame lagi iki anu apa jenenge pengrebab ngedep biogas ya iki. Ora diterangke truk ngapa. Men para warga masyarakat pirsa biogas kepiye kok pengrebab ngedep biogas. Nuwun sewu. Biogas kuwi alternatif kompor, dimasak kelangkaan tabung gas reng. Biogas kuwi le gawe saka nuwun sewu, ora kok le saru. Ning iki pancen edukasi dan memang iki sudah terbukti oleh penelitian dan itu memang hasil kurikulumnya memang nyata. Biogas kuwi digawe saka gas sing terkumpul ning jero ame sewu septic tank menika. Lah, nggih. Lah kuwi umpama nalikane agek ngono iki terus didepi geni karo korek ngono maling mok buak ngono kok. Tegese sing nyelentrem kuwi ame sewu ya blok wae ya truk ya. Iya. Ngentutan. Ha iya. Sing ngrebab kuwi nganti wareg. Wareg ora wareg sebab apa? Sing ngrebab suwe-suwe sesuk bali-bali saka kene terus dadi goblin. Ora kok goblin. Lah ijo ki sangka entuk gas. Oke banget kaya. Oh iya. Ayo wis men. Ya ora apa-apa ngono ki tanda sehat kok, tanda sehat. Tanda sehat. Kentut sama dengan sehat. Iya. Wong paribasane wong nek bar operasi kae nek urung iso ngentut urung entuk maem kok. Ah iya. Betul kowe. Ya berarti kuwi kesehatan terlalu sehat. Ah wong wingi Pak Ipung ki suarane wis entek kae wingi layat ning omah ki mau ngene ki. Aku dijengges dalang bayar.
ngono kuwi wisane. Terus lha tak takoni jenengan kok swantene kados ngaten mriku kenging napa? Apa aku dicengges dalang mbak ya? Sangka mergo aku nek gawe rega ki keduwuren ngono. Glelenge ra jamak-jamak, gleleng tenan. Iya. Monggo Mbak Yoga. Halus. Halus manis tur mrak ati. Nggih. Mbak Yoga suarane nuwun sewu nek bawa pas posisi lenggah karo pas jumeneng ki bedane. Bedane? Nek lenggah kan sampean iso merdika. Mergo ki ndelalae demunge kedangan kempul to. Wis pindah. Oh wis pindah. Ya syukur binake sewu. Ning aku was-was. Was-was piye, Mbak? Ya dine engko nek kleru cedak banget ya. Kleru ora apa-apa wong ki lumrah jamak lumrah menungso ki nganggo Nggih, kleru. leres. Ning kok tekan omah dibahas. Dibahas? Bahas. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Lah kok nek ora ning sing dibahas mah dikira wong nesunan. Iya. Lho lah iya. Oh suwe. Goleki si podang jenah. Koper wis tak ombeni CTM. Mbangane meng bebeda Sangyapura. Ayo to. Heeh. Iba bunga Neng jane kopir kae iki mesake lho truk kanane. Ha ngopo? Wis tak paeka, dipaeka wong. Heeh. Wingine bengi jam 2 dipaeka demit wonge. Ora kok dipaeka demit. Jam wong iki turu jam 2 diparani. Nang nggonku kono ora ana jenenge alas. Pinggir kali kono jenenge dalan Goseng. Heeh. Tak critake sisan. Heeh. Momen demi arep nungsung rene ya ora apa-apa. Terus, kuwi jam 2 ki kopir ki turu ki diimpeni suarane wong wedok. Rene yo ning Goseng. Kopir telenceng wulan. Iya. Udut entek sak lencer kae terus dhek takon wigatine. Ora aku kok ditimbali rene iki nek wigati apa? Lah nggon iki metu poconge mak. Celungkrup ngono kuwi. Terus mlaku rindi kae. Kopir ki yo batine yo karo misah-misah kae. Aku ki dipaeka menungsa, dipaeka demit. Nasibku kok kaya le. Iya. Ketoyong-toyong kaya ngene. Paeka bojo. Ora kok ngece iki ora. Ora kok ngece. Menyemangati ya orang ya. Iya. Ayo, Mbak. nyanding bisa dadi tombo ngasta kendang sing ngendang sing kakung sing nembang sing putri. Ayo Mbak, jumeneng Mbak. Ayo disepati karo ngadeki karo disepati. Wah ya. Angin amit dedu. Arong-arong lumrang banjar.
Ya kalau mau jatilan tumpeng budaya. Tumpeng budaya. Ya Mbak, ditembangke podang kuning. Ya, mangga kanca-kanca kaya ngapa suarane Mbak Yoga Gong. Ya. Iso awane ngomong wis ora kasar. Keluyuran golek sing tak sayang. Mumpung ditarakanku galai arah rasa esok
nuwun Mbak Yoga sampun sami-sami. kepareng nyalirani request saking mbahipun Pak. Duh, sapa kowe mau? Lali ya ora apa-apa kok ya. Ah iya. Nggih. Ayo ki dikurke reng. Apa? Pelok barang ya. Oh ya. Siap. Gugur gunung. Oh nek kuwi ora gugur gunung ning dubur gunung kowe. Ora saru ta ring ora. Ora kok saru lah sing saru ki sing ngentut kowe kaya ora njaga kesantunan. Mas Pinto, kalau sudah tidak kuat lambaikan tangan ya. Nek ora kuat banget lambaikan kaki. Butuh oksigen ora? Ya. Roger. Anu bukan ya, Tru? Ya. Bunang. Lurolu. Terima kasih. Iya. Iki anu, Tru. Ngapa? Titipan saka Mbak Deku ning omah. Oh, ayo anu, apa? Rujak jeruk. Sing dijaluk via sing ngono, Bang. Oke. Ayo, Dik. Wah, andekno sumbare. Aku kira tahu turu ya. Ora tahu turut neh modar. Maksudnya ora tau turu ki, maksudnya nek pentas ki dheweke dhewe sing ora tau turu liyane anggepe turu kabeh ngono lho. Oh iya. Saya tuh nggak bisa tidur tiap hari minumnya es kopi terus es kopi. Badan nggak kayak gini. Aku arep turu, Pak dijak omongan kok bantale. Piye? Bantal. Saya mau tidur. Buat saya tidur nyenyak, badan jadi enak. Ayo Mbak Via. Makler pisan kok le. Akhirnya aja mengakui. Pisan kira bengiki pisan. Dek wingine kan ya pisan. Ora, wingine ora. Nggih. Request anu
apa jenenge songo apa galong apa menyura? Sing ngendhek wae. Sak lumrahe. Kowe iki aja aja mirang-mirange lho. Nyambut ke. Ya makane sak lumrahe wae engko ndak ngono iki mah mirang-mirangke. Ah maksudnya kan mbak ya tangi-tangi sik ngono lho raup-raup sik kono. Makane iki mau digeplek. Iki bar iki jatahmu ngono kuwi. Oh. Lah aku arep geplek kowe ya keduan. Ya kon geplekke kancane tak ya iso to. Iya. Apa to? Sesuk sindan-sindan sangu batako nggih. Ngapa? Ayo kowe terus nek rumangsa ngantukno kok dikeprokke sirahe dhewe-dhewe. Wah kowe kok kejem anarke iso. Ora kok kejem ning maksud iki menjaga stamina lho terus. Oh ayo iya. Ngestaken dawuh. Ya Mbak. Songo mawon Mbak. Oh wis ditinting menyura ya wis menyura wae. Manut aku Mas Ayu songo wae. Oh ya. Wah aku seneng Sinden gawe peraturan dhewe iki aku seneng. Ana sinden kok nganti jebloke radiator nek Rafia ya ora. Ha iya. Apa to? Kok aku? Ayo. Angadang ning tengah. Biasa wae sing ngakon luar biasa ya coba. Angadang ning tengah. Santine ora gawe aturan dhewe. Rajang iris. Kowe mau ngadang neng. Oh iya, ngadang neng tengah lawang. Rajang iris isin ya ma. Oper mboten iki? Hah? Mbak Deku ki request kowe sing nembang kok oper. Iki ki wayangan ora sepak bola, wah. Ora mergane nek sing wingi dioper. Ora. Wahu. Aku ki yo gur madake sing wingi. Aja madak-madake, aja bedak-bedake kok ngono. Wah, kok enak bagiane dhewe kok. Kawula. Iya, Mbak. Kawula Untuk udut kuntek, untung ditukokke karo Pak Yoga iki. Sorry ya. Kali ini teman-teman jatahnya tenor dulu aja, nggak apa-apa. Tumbas sendiri-sendiri aja, nggak apa-apa. Tan kandhata saja matur nuwun. Ngapa? Kae wis Kakang Adi nglumpuk kae. Oh, Kang Lho Adi. menek sing nepuk tangani aku lho, matur nuwun nggih. Ora kuwi mau weruh dara liwat dadi keploke. Ora kok Kakang Adi nglumpuk. Ayo. Ket. Mo
aku ki ya rada anu ya. Ngapa? Nek wis dielingke sing muni awas ngono kae aku ya arep tumindak ora wani. Oke wonge tembus tenan kok iki omongane. Ha iya. Ning ora apa-apa Pak Ipung. Jenengan ngono kuwi mau ki tandha nek jenengan sehat. Iya. Heeh. Dikira aku ya ora ngentut apa piye nek lasemune kae aku wis tak puas-puaske ya. Ha iya ya, Kang. Heeh, sehat kok ora kok le ngisen-isenke ora kok le pirang-pirangke ora kok le saruke ora. Ngentut adalah tanda seorang itu sehat. Oh iya. Ya. Neng layah lambah bar iki nganggo anu lho, Mbak. napa Gambyong lho. eh Yang di apa jenenge? Di gambyongke kayak sampean sing yo. Rege tutup sego ya. Kula Jawa Wis kaya nekul-nekuli sih. Iya. Lombok rawit ora suwe bapane Ayo ngadeg, Pak. lemos teko Mangkene iki rasane ati rasa risi suwe ora ditili mas yo mas yo ben janji kopen aja lalen pamrih supaya kajen sajake ilap lali wajibane bebane karena rewel bae baeleng aja kopeng jangan ngomongkan lancir kuning jaro-jaro apa rojae para sarjana aja ngayati menester
Bapak Pocong. Ora seneng bapak pocong aku. Oh ya wes. Sak senengku ta? Iya. Aku ora seneng bapak pocong. Ya berarti Om Pocong nek ora seneng Bapak Pocong. Pak De Pocong. Ngelmu iku wong ki nek sekolah ngene iki sing disenengi sing ngelmu iku. Lho lah iya. Lah sapa yan sing maido kowe iki? Kelakone kanthi laku Ora kok saiki wis konangan kok nek sindan-sindan sok ngecengi Pak Pardi iki. Angger rada ler ngono ki terus sindan-sindan muni Aril kok terus dhek wis amin ya rabbal alamin. Kok iso refleknya amin. Amin dikirane ndonga ora turu. Are mangsane ngono kuwi turu apa? Ora wirid. Donga. Oh, wiritan. Anggere sindan-sindan muni Aril kok amin ya rabbal alamin. Aman ya kok aman. Kan terus sindan-sindan arep ngecengi wong ndonga tenanan kan terus mikir. Oh iya. Ora mikir berarti ya wis dol tenan. Aku mikir aku. Oh iya ya neh. Awan. Awan kas tegese kas nyanto Ngono wae, Mbak. Pripun? Setya budhe. Ngono wae, wis ora usah dibalekke ning ngroyak jeruk meneh, tapi di entekke ning kundu bae. Anjir. Ngopo to? Ora apa biyen aku ngono kuwi. Kanca-kanca ki rano ya. Seneng ngarapi kowe iki. Iya. Nggih matur nuwun nggih. Matur nuwun. Ha iki rumangsamu iki nanggapke sing di omah apa? Ora, iki nanggapke kowe kok. Lambe. Satya. Satya Putya. Satya Putya. Nyon ngapunten niki wau jogetane mboten teh anu lah kula mboten saged kok. Ngenjang tak sinau riyen kajenge sae ngoten. Ora nesu aku. Nggih matur nuwun sedaya mawon. Jangan pada kecewa ya, besok aku belajar dulu. Wes to. Ayo Mbak Era diaturi ngadeg, Kang. Oke. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah itu bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa.
ternyata kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Apa? Kayak ngenteni gonge mentek sih. Nah. Geng sugeng dalu Mbak Era. Sugeng enjang. Oh, sesuk ta iki ya. Nggih, pun jam 3 lebih. Heeh. Niki pun Ngapa dhewe ora apa-apa nek di panggung iki milih bersama kok. Modiar ora. Lah. Lah iki ngapa kok nganggo dasarku iki men? Arep lompat. Arep gantung apa piye? Iki wis wancine wis para esuk, Mbak. Nggih. Para esuk ora para eruk, Bang. Heeh. Tembange nganu, Mbak, sesideman ya. Nggih. Sesideman sak bawane ya, Mbak ya. Bawane. Nggih dong. Penonton dilarang ganggu. Pira Mas Ayu? Pira? Wiwitane handerek sang bekek Iya bagus Kang Aran. Priyo ayo Mbak. priya bagus kang olah budaya sapa, Pak? Sapa? Ngami. Meh mampir apa ora? Cedak lho, Pak. Baru tahu aku. Sowan Sawan menyang kuda gede. Monggo Mas Sulis dahare. Ben iso ngentur. masalah wis diumumke ya an. Mboten apa-apa nggih. Ora apa-apa, Mbak. Banturan terus kayun selendang kuning kang sangking oke mau apa Mas Roni? Arep duet apa piye? Nak mboten
napa-napa ta? Nek Ora Mas apa-apa. Rani duet. Mboten napa-napa. Yo. Wis sampean urung tau ngerti jogete Mas Roni nek nari kaya ngapa. Wah. Bagus tenan ya, Tru. Iya. Kayane kok le pengen nyanyi napa piye to, Mas? Suara kurang permana ning wasis Spaibo, diam. Lah, iki kaya cah cilik tenan lho iki Mas Sapa? Dalang. Iki Pak Ipong niki lho. Cah bocah ten nggih lho. Ya nggih. Lah niku kabare urung disapeh kok. Oh nggih, kaya tesih kaya bocah nggih Mas nggih. Nggih, bocah mbel gedhes. Bocah edan. Nek umur semanten gak lucu-lucune. Lucu-lucune. Kula niku angger dolan teng Gelung anu, Mbak. Pripun? Kula terus mara teng mburi teng pawon niku terus niku Pak Ipung niku lenggah kalih udut niku terus kula kudang giyong akeh. Iya. Lunya ra, Pak. Nggongrong marang bendara. Tia. Tulis bronjong. Terus beranjak kayak madang. Ini Mas Sulis jenengan iki mulane nek dari iki ora pareng sing panas-panas. Engko ndak wetenge malah bebek ngono lho. Ledar iki nek Cie perhatian. ora soalnya wingi kok weruh tangane diinfus iki ngopo? Oh, no, cie merhatekke Jebul sampeyan. opnam ngono kuwi lho, mau tak semoni lah piye iki lek ora sembodole tatonan iki ora iso ngentut aku ngono. Oh, jalanan gagah gede dhuwur kalahe karo entut. Tia Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman. Nggih. Ana pripun Mas Rani siyos ajeng beksa? Ayo Mas Rani joget Mas. Aku kelingan pas zaman kali Tru. Apa? Bintang tamune Mbak Eka uget-uget kan penjane kan yo ngendang barang. Nggih. Sing ngendangi Mbak Eka terus Nggih. Mas Rani genti sing joget. Joget, nggih sae. Sae. Arep joget ora Mas? Ora tenan. Engko nek aku sebali getun. Kalau wis diparingi kalodhangan karo Mas sapa Gasro? Sapa? Heeh. Monggo Mbak, tembangnya Mbak. Ya, monggo. Luwe becik patenana timbang
suwe ramet kowe. Kula dereng maksudnya matur nuwun nggih mbok menawa jenengan wis ora. Kula dereng. Urip ana. Apane sing urip? Langsung urip ana apane sing urip? Aku aja tak jari sing ora-ora, Mbak. Oh, ora diajari wae iso kok. Lah nggih otodidak kok. Otodidak kabeh. Urip ana kotak gedhe kowe tak tukoke he he ha ha
Irawati. Iya. Ndara Irawati, garwane Sinuwun Mandura reng. Ah iya. Kan Ndara Janaka kae wis ngampiri awake dhewe kae. Oh iya. Soroting pandam sula amadangi jroning pasar rean ngenani wadana remu kalingan ngrangan sang jak manah hengkong sumungkam kuleng moduan sang kakung rerepo alon puwusira baboyaye magrombyang mane-mane man piratente brangta yayi ulun tadah banyu ulun tadah banyu nolo garing kula wonten dawuh Ndara Bagong kula Ndara apa dene Petruk kula wonten maringi dawuh Ndara aja padha kladuk nggonmu gegojekan nggih kersanipun Ndara Janaka kula kantun nderek sak mangke badhe kadhiraken dhateng pundi nggih napa ajeng lajengan kemawon teng Karangkadempel methuke bapak napa ajeng mampir-mampir yen aja kesuwen iki mangsani digelak wancine selak para Pandhawa Rasaranta nyumurupi apa to sejatine kang digayu dening Kakang Semar Badrana nggih kadhiraken nggih mulat para sengkala sunai semenira kang manungsang Nasra mantingae musuh ya, Bro. Ya.